Aku wis suwe ra tau kok jogetan limbuk terus aku diuncalke ngono ki arang pisan. Yo. Limbuk Nyai Jatisari. Ah iya. Matur nuwun ya, Mak. Iya lah janis. Matur nuwun. Matur nuwun wis dikendangi. Heeh. Bengi iki kendangane arang-arang wae maksudnya. Ora kekerepen wong sesuk bengi ya isih nyambut gawe. Iya. Ora apa-apa. Arang-arang ora apa-apa ya, Mak. Iya, dadi kendangane ora rengket kaya biasane gak apa-apa. Oh ya. Siap. Hemat tenaga. Iya. Heeh. Hemat mikrofon. Nah iya. Heeh, matur nuwun. Pokoke luar biasa. Luar biasa ngopo? Mau awan wis wayangan lho. Heeh. Dalange sapa? Wah, dalange Kemenrus. Iya. Kemenrus lagiane kemagi tenan kok dalange. Sing mengawan. Heeh. Dumeh rupane luwih bagus bangane aku. Ah iya. Ning mobile trouble. Ah iya. Mobilmu ya iya kok. Ora, mobilku ora kok. Meng panas kok. Mobilku mau ya sempet ora iso mlaku ning meng mekne temperature munggah. Oh iya. Panas ya, panas urung sempet didemke. Urung kabar didemke. Dadi ya ngono kuwi ora apa-apa. Iya, lelakon ya. Tak kira iki sing trouble dina iki mangkat wayangan mrene iki sing trouble mobile wong pirang-pirang lho. Apa ya? Tenan. Ning ora apa-apa iki tak anggap berkah. Ya. Awake dhewe iso ketemu warga masyarakat ing dusun kene. Ngendi ora? Ha iki diwaca sisan. Ngaturke kula nuwun sikik bakune. Ya. Mergo nek dalange mau awan tak kira ora ngaturke kula nuwun. Iya. Wah, ora kena sia-sia karo kancane dhewe. Soan ngersane warga masyarakat ing Dusun Anggrung Gondo, iya, Desa Reca, Kecamatan Kretek, Kabupaten Wonosobo. Lah iya, iki nyuwun berkah warga masyarakat sarta nyuwun dongane warga masyarakat. Kanggo warga masyarakat dhewe. Warga masyarakat ki ndonga nggone padha kagungan hajat iki. Iya. Muga-muga kabul apa sing dadi panyuwune warga masyarakat ing Dusun Anggrung Gondo. Amin. Ana ing rangkaian acara merti dusun iki ora mung acara lumrah. Iya. Ning iki acara sing luar biasa. Wah, gumunku nduk. Kepiye? Mawawan wayangan, bengi iki wayangan, sesuk awan wayangan, sesuk bengi isih wayangan. Iki kene iki warga apa? Sugih men iki. Iya. Luar biasa, Mas. Nyenengke tenan. Iki bukti nduk. Piye? Aku muni iki warga apa Sugemen iki sangka gumunku. Lah ngopo? Wah, arang lho. Daerah nggone dhewe iki ora ana wayangan nganti dina-dinanan ngene iki ora ana. Ya wis pancen wis adat tradisine warga masyarakat kene kok ya, Mak. Iya. Ning ya tenan kabul tenan angger padha tenanan lahir batin nggone nyuwun ngersane Gusti diceraki. Iya. Kuwi yakin lho. Tahun sing bakal kecandak tahun ngarep bar tradisi ki yakin panene melimpah hasilé apik kabeh. Amin. Sing disuwun kuwi iya kuwi sing utama. Wah tenan kejaba kuwi iya sing padha dedagang utawa bebakulan kulake murah adole iso larang. Amin. Iya, kene iki mayoritas sayur kok ya, Mak. Sayur, kopi, mbako. Iki Wonosobo iku ora kota tembakau. Iya, wah. Ket sore aku berobat-berebet ngambu lintingan segere raja mak-jamak ya nggo tombo kesel, Nduk. Iya. Heeh, Mak ya. Matur nuwun. Nggo penyemangat. Iya, dongane kanggo warga masyarakat. Heeh. Sakwise padha tirakatan semene gedene sing luar biasa iki. Heeh. Sak pungkur iki nganti taun sing kecandak mau ya wis ndonga. Heeh, Mak. Para among tani, para petani ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukun 1000 tuwa ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh. Allahumma amin. Amin. Ngrembaka kabeh, tetukulane ora ana hama ning kene ora ana hama. Amin. Nek ning aku percaya daerah Wonosobo kene iki ora ana hama. Iya. Kene iki hawane adem. Wah sinden-sinden do ngusuk-usuk awak. Iya, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Omah makane omah iki diase to, men kulinan nggon adem.
Iya. Diase to omahe iki ora kaya cah tipis. Aku tenan aku anggere arep mayang ning apa ning daerah Wonosobo Temanggung pokoke sing nggon-nggon adem ki awakku tak orientasi sike. Seranane Mlebu AC. oh mlebu kulkas. Ora tegese mlebu turu ning kamar ngono ki AC-ne tak pokoke sing paling adem. Iya. Neng omahmu. Nang ngene tanggaku ya nyilih kaya. Iya. Ora apa-apa. Dadi men kulino sinden-sinden ki sesuk ditukokke AC ning omahe. Iya. Tuku dhewe anggepe tuku. Kejaba niken ki wong sugih wis omahe asinan kabeh. Mbak Niken kok. Ngono ya mes wae entuk PKH kok, Nduk. Iya. Sapa? Mbak niken kuwi. Omahe magrong-magrong kok gase LPG 3 kilo. Mesake tanggane. Iya. Atur panuwun kanggo sedaya panitia ya, Nduk. Heeh. Pak Kadus sak rombongan sing wis nimbali awake dhewe sak kanca nalika semana tindak neng gubuke awake dhewe. Wis tanpa nyang-nyangan nalika semana. Iya, luar biasa. Ya ngono kuwi, Mas. Iya. Wah iki dicepaki gamelan Saka ngendi iki? gawane awake dhewe, Nduk. Iki sing nyepaki iki kagungane Pak Tatra Prasetya iki sing kagungan gamelan karo wayang iki. Nek wayange seperangan rekku. Iya. Nek gamelane kagungane Pak Tatra. Iya. Wis penak larasane ya kepenak. Iya. Coba dasal slendrone, Mas. Iya. Diwalik slendro. Wah, iki larasane sedengan. Iya. Nek larasan Solo nuwun sewu Solo ki dhuwur banget. Nyat lengening kalangian. Semono kuwi. Ya. Nek gamelane tanan iki ngono kuwi. Iya. Nek gamelan Yojo, larasan Yojo ki ndek banget. Iya. Banjur ingkang Puspitarum. Semono kuwi nek Yojo. Iya. Nek ya ora apa-apa ngono kuwi desa mawa cara negara mawa tata kok. Iya. Kuwi dadi kekayaan kasanah budaya sing ora iso ilang lho. Oh lah iya. Kepara nek didadekke siji malah iso ndadekke versi anyar. Betul, betul. Iya. Salam-salam ke warga masyarakat Dusun Anggrung Gondok iki sesuk bengi karo sesuk awan ya isih wayangan. Ya wis pokoke tutuk tirakatane. Heeh. Engko kadang muda-mudi Karang Taruna lah senengku kene iki le kompak lho. Iya, ngatur apa wae iki temonjo. Wah, mlebu lokasi iki saka gapura pintu masuk ana tekane kene iki bakul ora sebaene. Bakul apa-apa enek, panganan wae enek, enak kabeh. Iya. Bakul apa bakul sandangan wong ya enek. Iya. Sembarang. Iya, Mak, ya. Matur nuwun wae luar biasa. Salam kanggo uga sing padha nobar ning omah awake dhewe. Iya, mamakmu sak rombongan. Wah, ibu-ibu PKK do nglumpuk kabeh. Iya. Ki ana request ki, tembang yen ing tawang ana lintang. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Niken Mas saking Pak Dimas Papua. Oh nggih. Oh, Pak Dimas saka Papua. Penggemare Mbak Niken. Iya. Kentun salam kagem keluarga Jogja dan Pak Suyanto JLR2. Oh nggih. Terus iki ana meneh nyuwun caping gunung saking Pandemen Dalang Yusuf Batu Pak Kadus. Iya. Terus saking Bude Jum ngomah nyuwun lagune Sri Minggat. Oh ya, wah jan rasulan utawa bersih dusun ki Sri Mulih kok iki Sri Minggat. Ya ora lagu kok, Mak. Lagu nenek lakon wayang ki Sri Mulih. Iya. Sawape Betari Sri sing dewaning boga kuwi mancing. Iya. Iya, Mak. Sindene pira, Mak? 6. Kuwi biasane 7. Sing siji anu nduk, Ngopo? sing siji terote rusak. Kaya mobil. Sing siji anu apa? Agi renovasi. Iya. Renovasi Mental. iya. Mulai izin. Ya ora apa-apa. Wah, iki sing cerak dalang ki sak ploke karo sing gender ku dadi mbledak awake. Weh, udu ta. Tak kira nek sing biasane cilik kae kok awake nlinting sak aku ngene iki. Iya kok iki.
Nyai Jatisari. Iya. Sapa kuwi asmane? Ayo dikenalke siji-siji kok. Iya. Mengawan wis kenalan urung iki? Wis tok kenalke urung? Urung to. Sing sesuk awan rasa nganggo limbuan, rasa nganggo goro-goro. Wah, kowe iki. Wah, entek-entek materi. Heeh. Sing urung kenalan, oh ya. Sing cerake sing rambuté abang kuwi, Mbak. Sengket mau oyak wae ora iso meneng. Iya. Sapa asmane, Mbak? Mbak. Kowe kuwi lho. Wah, Iya. ditakoki mah. Coba sinten asmane, Mbak? Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu ki. Sugeng Dalu ning sapa sampean menika? Nggih, sedaya para warga Warga ngendi? Ang Ayo ngono. Anggruk Gondok. Ah. Wah, jan wis ngisi-sini ngene iki lho. Ngapa? Karepku ditanggap ditimbali iki rak ya klebune ditulung. Reca. Kok ora reti karo sing nulung sing nanggap sapa ora kenal gitu Mas. Iya. Mara-mara reca. Iya. Sapa asmane, Mbak? Nggih, niki mriki wau mboten anu sios. Apane? Mriki wau niki lho Ah kula. kuwi ngetes kowe kuwi kok. Ya wis ora. Sapa asmane? Sapa asmane? Nggih, nderek tepang kula Via. Mbak Via. Nggih. Oh iya. Saka ngendi, Mbak? Sampean, Mbak? Daleme. Pathuk Gunung Kidul, Yogyakarta. Pun rabi napa? Sampun. Sampun di anak ngoten. Sampun setunggal. Ya alhamdulillah ampun dipateni nggih, Mbak. Piye? Diopeni anake ampun dipateni. Nggih kula upeni. Nggih. Diopeni anak iki ditresnani gemateni sok iso nyambung sejarah wong tuwa. Iya. Bener. Mbak Via. Ki klebu wanita tangguh. Lah ngopo? Wes tangguh tenan. Sinden semene sing babar pisan awake ora mothok rak mung kuwi to. Lah. Ora modhok maksude. Ora mothok tegese nek liyane rak fokus perawatan, ning nek Mbak Via ki fokus apa bekerja keras menyambung kehidupan. Ngono lho, aja lara ati tak omong ora mothok ki teges kerja kerasmu ki gedhe ngono lho, Mbak. Ya, ngono ya oleh wis. Nek liyane ki tangane alus-alus kae kuwi otote sak ndleng-ndleng. Ya ora apa. Tanganku ki ya halus. Nggih. Nembango Mbak nggo nyenengke ati, mbungahke pikir. Iya. Sapa Mbak Via kuwi? Diaturi jumeneng. Ayo Mbak ngadeka Mbak. Nyarengi praptanipun para wadyabala pacitan menika. Iya. Ngadeka Mbak. Nganggo sepot Ora usah. sepote. Sepote nggo sesuk bengi. Oh sepo terus digawe ngoyo-oyo kok. Sesuk, kowe ngopo to? Pengarepe iki aku wis ngadeka. Ah. Wong spesial kok ora disepoti iki piye? Spesial apa kowe iki? Pakai telur. Wah, Hah? Ayo kaya martabak spesial lak pakai telur. nganggo ndok berarti. Nggih. Ndoke loro berarti. Ya kadang telu, kadang papat. Maruk kuwi jenenge. Iya. Lumrah iki loro, Mbak. Lumrah iki loro, ora entuk. Oh, nek loro ki istimewa, nek telu ki spesial. Memang wis aturan agama iki lumrah iki loro kuwi wis. Iya. Iki jenenge dhewe, loro ki spesial, telu ki istimewa, papat ki jumbo. Ning nek piyai kakung umpama punjul saka loro ora apa-apane nek piyai putri punjul saka loro ki ra entuk. Oh, ngoten to. Oh. Lah ora adil ngono ki jenenge. Wah, wis piyai putri ki teges ngono ki diluhurke derajate ngono lho, Mbak. Oh, nggih. Lah gur derajat martabak ki ya sing tak Oh, martabak to ngrembug martabak. Martabak lho mau ngrembug martabak kok dadi derajat. Pikiranku sing werna-werna. Nggih. Napa niki? Caping gunung, Mbak, menika saking Pak Kadus mbaturna apa Wonogiri. Iya. Bawani. Iya. Ya, Mbak. Alon aja kaya pas kinanti sandrung mau ya.
Ora kemo ki aku ki ndredeg. Kinanti serandul kaya ora kinanti sandul. Kinanti kesandung nggih ngoten nika wau. Iya. Kae sing muni ya kae penyebab kesialan kae. Radiator bise jeblok ya gara-gara kae. Wong pirang-pirang ki dadi sial ki ya kae. HP-ne keri. Nah. HP-ne keri iki penyebab HP-ne keri iki mergo HP-ne iki isine iki hal-hal sing negatif sing ora-ora. Kayak kulino ngapusi bojone kae. Ah iya. Kuwi Mas ora apik kok ngono kuwi. Kelangan pitik barang pitike ya udakara regane sak yuta. Kuwi mergo disebabke mergo ora nyarutang 700 ning aku dadi pitike ilang. Iya. Saben bengi digregele saben bengi ngono Mbak wis men pena kae tak rasake. Nek meng datar ki rasane wong lenang ki ya jeleh kok ta. Iya. Nek meng saben bengi ngono ki ora ana gregele, ora ana apa sok gatekke gregelku lak ya ora. Ngono kok muni jelehi. Oh, sing aku ki makili piyai akeh sing do midhangetke kuwi kok. Ora sah cangkeman to kowe iki wis kok ora. Atos kowe. Men, ngono ya atos ora aku kok. Nyawa Jenggleng, Mbak. Aku rada samar nek jenggleng nek banget-banget ki ndak ngrono kuwi lho. Aku wis tau kok wayangan ning Sleman kae. Medun liyane Aman Sentosa liyane do madang ku mah gabrus gambang. Iya. Sapa iki wong iki? Nek pengalaman berharga ngono kuwi iki. Oh iya, lah untung ora Berarti pecah. Untung ora pecah sirahmu kae. Iya. Yen memajang mungkera tak gendang sianar kuning pengendang karo pengedram ki agi rakur ya. Monggo Kakang Adi. Lah ngopo? Mergo lelakon dek mulih saka Kendal kae apa? Tak sawang mobil ki macet nang nggon tanjakan to. Iya. Mobilku tak parkirke nang dhuwur aku wis arep medun ngantuk, aku arep ngewangi. Tak sawang saka ngisor do mlaku engep-engep kele-kele kaya kere kae saka ngisor. Sapa kuwi sak mobil rombongan sing nduk trouble kuwi. Ayo gara-garane sing nyaron kae sen. Kae iki tak gadang dadi tulak tunggul malah. Iya. Kembang sarane tok ora apa-apa. Iya. Pacitan. Yo. Pacitan.
tok. Yuk pindho biasane bola bali ya. Ayo banterke yo. Nek marem ning ati iki. Iya. Nggih, makasih. Panas. Wah. Men gawe cengkok dhewe. Neng dititeni lho, Ngapa? sinden digeke cengkok karo dalange ning ora manut cengkoke dalange iki cetha wong wedok sing karo wong lenang wani. Wah. Yakin. Sing lenang ngunggah-unggahi wong lanang. Yakin. Oh ngono kuwi to. Heeh. Ya kowe meneng wong ya kasunyatane ngono kok. Iya, ora iso mbantah piye-piye kok. Heeh. Yo. Panas udan. Pasno larasan to. Panas, aja kaya dalange mengawan. Yo, panas udan. Panas udan. Ah, pleng. Udan panas aling-aling. Yo. Tapi Meh. Iya. gunung Ya, nadyan. Nadyan wadon serta Rasule umatan ngetan kanulan apa setia ngelakon setia ngelakon ya mbak ditembangke digarap ladrang lho. Weh, Men rada beda. Dung tak dung tung dang dung dun tung dang dung dang dung dang dung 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 dang dung dang dung. oh. Men rada beda. Heeh, nganggo kosek. Oh ya. Coba kak ya, coba kak. Ya. Coba dituku yo anakku ki. Ya. Ya, Mbak. di zaman Ora manut. Apa ya? jor kelingan
kulite iki kulit warak dadi nek nang nggon adem iki kendange ya ora apa. Saya kendange jedormu nek keladrang tangket tak tung jelah. Ini mah antep nek kendho iki mah antep. Iya, kendang iki ngono kuwi. Iya. Ya, Mbak. Dibablaske jaiplo. Ah, ya. Kayak sing jaipong kae. Penjaiponge awake dhewe iki khas. Khase. Generasi pertama karo generasi saiki iki padha-padha irenge. Ya. Sekar bisa nyaman gunung desa dadi raja dene ora Mangga Mas Masa. Janis luar biasa. Mbak Via iki piyaine telaten. Telaten ya mengi maneh sok arang adus. Eleke kanca kok ya diomongke. Arang adus iki sebuah kelebihan lho. Ngopo? Kelebihan nek menandakan bahwa dia itu orangnya cerdas. Oh iya. Apa mak? Heeh. Kene iki ya wiyaga iki ana sing arang adus. Iya. Wah, cerdase ra jamak-jamak. Pencetus karya-karya. Wayang limbah ngono kuwi. Terus apa wayang cakro, terus pokoknya sastra sak dasare keturunan piyai Bali. Ning ya kuwi mau, piyai cerdas ki kebanyakan arang kersa adus, kersa siram ki arang. Oh iya. Dadi punjeraning perkara ki ya panjenengane Ki Raka Mas Juang Perkasa kuwi. Niku estu Bapak Ibu, niku nembe dadi pembawa sial teng mriki. Teng grup niki. Ya ora apa-apa ya. Wingi sire Pak Wariso ngastor watan ning Kendal kene arep sisan cemplungke diruwat sisan. Malah kolone manjing rono. Ya ora apa-apa, Mak. Ya. Iki aja lali lan iki penting. Apa? Dungane kanggo warga masyarakat kuwi santine edi endah, suci kang kaesti, luhur kang ginayo, adoh jero, lembut kang tineba. Iya. Rumpil margane akeh, pangorbanane gedhe, cobane sampurna wusanane. Kepiye kuwi? Werdine apa? Werdine ngene.
cobane iki akeh. Dalane rumpil, angel. Heeh. Dalam kehidupan bersosial dan bermasyarakat kuwi kudu tansah golong gilik manunggal tunggalan dadi siji kuwi ora kena lali. Iya. Dimen sampurna wusanane rak ya ngono. Iya, bener, Mak. Ya. Ki sinden-sinden ditanjakke, Mak. Ya. Diaturi ngadeg. Pokoke sing gedhe-gedhe tak kon ngadeg. Sapa? Mbak Yoga ya, Mbak, nembang Mbak. Mbak Yoga Mau bar Mbak Via wis. Ki Mbak Yoga. Heeh. Terus engko sing cerak dalang iki gede meneh. luwih gedhe. Heeh. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Iya. Ora disepoti. Ora sah. Iki mau limbukane we klasik nganggo ladrang cara jaman bingen. Iya. Iya. Sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu Mbak Nggih. Yoga. Sah, yo piyai kalem iki lho. Iya. Kalem kula sakniki. Piyai berpendidikan. Apa iya? Barak militer. Kok saged? Kok barak militer? Nek piyai ngendikane tegas kaya sampeyan ngene iki, tegas, teledak-teledok ning nyenengke ora natoni ati iki cetha sampeyan iki piyai berpendidikan ngono lho, Mbak. Wah. Sing lanang mah itu sing lanang. Sik lanang ra trima. Wong ngene iki arep dijunjung derajate garwane kok mau. Ora. Iya. Mas Moko. Oke sesuk kon mayang awan wae sesuk. Aja, Mak. Nggih. Wonten dawuh. Dunganipun, Mbak, gandeng sampean rak piyai Magelang to, daleme Magelang. Cerak karo Wanasaba, Magelang ning Wanasaba kuwi cokro ya mung sak jam ya, Nduk. Iya. Nggih. Punjul ya punjul, sak jam punjul 2 detik. Iya. Sak jam setengah wae. Sak jam setengah to. Nggih. Ya dongakno hajate warga masyarakat. Heeh. Nggih kagem warga Anggrung Gondok. Nggih. Mugi pinarengan berkah barokah. Amin. Nggih pun. Mas. Lancar rezekipun, Nggih, Pak. rezekinipun. Heeh. Yo dibagi-bagi kancane barang. Ya kok. era tahun donga. Ora apa-apa. Nembang Mbak. Aku Wonten pamundutan. terserah sampean. Pamundutane nggo liyane wong iki sing dititipi Mbak Niken kok. Nek nembang terserah. Harus pokoke men ana kejutan tembang apa nggo aku. Aja meng kodang kuning wae. Iya. Apa, Mbak? Ciut, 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 ciut. Mau-mau lingguh ki nyepake apa ngono kok. Iya. Wah iki sing suwe ra metu, Mbak. Gelang kalung. Oh ya. Oh. Gelang kalung nano-nano. Oh ya. Asik kuwi, mak asik yo coba digarap kanca-kanca ya. Ayo jok. Rada maju le joget. Apa pancen Minang
wong Gusti sing maringi lagu arang metu. Iya. Jane ya kerep nek nang liyane kerep. Pek neng kene do gah. Ya Kelang-kelang dadi susure kalo Munga susah dilakoni Gusti sing maringi kelang-kelang sliramu matur nuwun. Pinangkani pamundutan. Wong iki wis transfer, Nduk. Sing endi? Sing saka Papua iki mau. Oh, sing Yaning Tawang sing dikersake Mbak Niken. Heeh. Jan nganti gogrek dienggo linggo Mbak Yoga. Ya ora apa-apa, Wis sinden berbobot. heeh. Heeh ya, Mbak. Sapa? Mbak Niken. Khusus Mbak Niken nek mau liyane ora disepoti. Heeh. Ah, khusus Mbak Niken tetep ora disepoti. Ya. Ya, Pak. Ngatekal. Nah, ngono kuwi ngunjuk sik nek arep nyambut gawe kita timen otake encer. Iya. Otak. Sing dinggo niku Diombe. mimik riyen, Ah, ben jenenge telake mboten garing ngoten nggih. lho. Nek garing rak seret to Mbak arep nyuwara niku seret to. Suarane Ah, iya ora iso toh. gandang. Neyang ta? Iya. Sugeng dalu buli mbok bucange. Injih sugeng dalu. Nggih sugeng dalu. Kok mboten kelamben apa mboten kademen niku? Kowe klambene kandemen kok. Lah, Iki gitu. iki dasare wayange ngene iki kok ya, Mbak. Oh ngaten. Lah aku nek wayang iki ya kepiye lek arek nglambeni coba iki. Iya, Iki wayange Pak Bronjong tak silih tembungku nyilih ning urung tak balekke seprene. iya. Ora apa-apa. Magapite tak ganti sungu barang wis. Alhamdulillah nek sesuk arep tak balekke tak ganti kayu meneh. Oh lah. Licik iki. Nyilih kok kesuwen. Men. Heeh. Nggih, menika saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Konjuk sedaya masyarakat Pundi? Anggung
Anggrung. Anggrung godhok reca Kretek kretek. Wanasaba. Nggih, Wanasaba. Ya. Ya sampean wis tau dolan ning Dieng apa urung, Mbak? Dereng. Nah, ya sesuk agendake dolan. Ngono lho, cerak nek saka kene kuwi. Engko kenal karo panitia kene, warga kene engko diterke men diterke. Ya. Nggih, kula nggih ketemu rencang kula sekolah kok. Oh, nggih. Nggih. Heeh ta. Sinten asmane? Mas Agung. Mas Agung. Ayo dolan karo Mas Agung ora apa-apa. Iya. Nek rasenani bojone. Bojone nggih kancane kula. Oh, ayo Kula wis. ki mboten seneng bojone kanca niku. Oh, sae, Pak. Sae. Nggih Pak. to, ngoten niku. Sae, to. sae. Nah. Sip ngoten niku. Wedarno piwulang kang sanya. Iya. Mboten kena. Nek karo kancane ra kena ya, Mbak? Nek karo bojone kancane ra kena, nek karo kancane Ya kanca kuwi ora apa wajar kekancan, Mbak. Lah nggih. Nembang, Mbak. Nggih wonten pamundutan Nggih. saking Papua menika Saking wau Pak Papua. sinten? Pak Dimas, Pak Bardimas. Wah, iki pokoknya penggemar setiane sampean. Iki asline Piyai Yojo. Nek aku kae matur Piyai Magetan kae bulna kleru. Oh, ngaten. Wong aku ya gur ngawur kae le omong nek wong Magetan ngono kae. Jebule Piyai Yojo. Oh ya. Nggih. Ngersake yen ing Tawang dawe kon mbawani, Mbak. Ya mau bar sing sigrak-sigrak saiki disukani sing alus, Mbak. Ya. Nggih kan nggih sesuai kalih sing nembang sinten to. Alah, alus meng lairmu nek jeromu. Ora karo-karuan. Apa wis weruh jeroku kok karo-karuan. Nyeh ngono. Diceritani sapa? Ayo kabar ki menyebar kok ya. Heeh. Ya neng Tawang ya. Yen ning Tawang Cahayu. Penak suaramu, Mbak. Iya. Cahayu napa Wong bagus? Ayo terserah to. Ha nek sing baku rak cahayu ngono ya wis manuta wae. Oh ngaten. Iya. Cahayu aku ngenteni janji ku eling Sumadutra sing tias Ki anu ki. Ana pamundutan iki. wonten
pamundutan menapa malih? Menika menawi kepareng badhe nyuwun lagunipun Katresnan Sejati. Oh ngaten. Saking Pak Rangga Warsita Soma Surakarta. Oh inggih, saking Solo. Nggih, Mas. Oh. Niwang suksmana mangadili luweh. Inci. Ana sasmintaning sun jagat. Ya, telaske, Mas. Nimas ingsun ngelingke ning kanca-kanca. Apa? Kengko bubare Padang ya, Mbak. nggih siap. Do dipersiapke mentale terutama. Kula pun siap niki sindan-sindan pun siap. Pun siap. Mul, Nggih, bantal, nggih. guling. Mergo nek adem ya, Mbak, tak omongi. Nek Pripun? adem, gajih ki membeku ya. Nek adem. Iya. Pragara Dadi- membeku. Dadi engko awake atos kabeh wong semene iki. Tapi yoga-yoga kuwi ilang kabeh kuwi. Nek aku aman kok aku. Aman ta neng. Neng ngisor lam. Ora eneng dengkulmu mlacat. Dadi ora ning bedane kademen karo ora ya ta? Hayya ta? Ora. Wong nang dititeni wong ki nek awake cilik kuru ra tek lemu ngono ki. Yeneng tawang ya, Mbak. Lalang apa ya dibajutke ngene Enak malah Pak Ipung gelo ngono kuwi. ya Halo. senengane. Ya wis nembang nembang. Kagem nembang. Pak Dimas saking Papua sugeng midhangetaken. Inji semangga Mbak katur. Yeneng tawang ana lintang ayu aku ngeteni mega ing akasane mas santakoke waratamu janji-janji aku eling wong ayu semakin rasane ati lintangi wiwi nimas tresnaku sondul wiyati desa ono janjiku bisa seni
Penak, Mbak. Iya. Penak nggih. Penak dinikmati iki penak apa-apa. Karya-karya maestro tembang-tembang ngene iki diuri-uri, dicake dengan semaksimal mungkin setulus hati iki wah kepenake ra umum dipidang ngerti. Napa-napa niku nek setulus hati niku nggih sekece. Bener, ora mung ngalap bondo, ora mung iya ta? Iya. Ora mung mergo bagus, ora mung mergo sugih. Iya. Ya. Yuk. Piye, Mbak? Pripun? Lah ora sampeyan arek omong apa ngono tak kira. Mboten. Ya wis. Kula sedikit bicara banyak bekerja. Apa? Ya. Ditelaske nggih. Iya, Mbak. Ndak sayup ya, Mbak. Ya. Matur nuwun, Mbak. Matur suwun.
Ya nggo srana panglipur warga masyarakat ingkang padha nindakake adat tradisi lho. Iya. Muga-muga kabul apa sing dadi ajate. Oh iya, Mak. Ya ora kendhat tansah nyenyuwun. Heeh. Bengi iki arep wayangan digelarke pagelaran wayang kulit ngene iki. Laire utawa paningale ndelok talingane midhangetke. Heeh. Ning batin ora kena kendhat tansah nyenyuwun ngersaning Gusti. Iya, Mak, bener. Muga-muga warga masyarakat ing dusun Anggrung Gondok didohke saka rubeda, dicaketke karaharjan, kemudahan gangsar lancar sakmukawise. Amin. Donga iya. Katresnan sejati diaturke. Oh iya. Weh. Ora dinggo nek gara-gara wae. Ngono ya apik. Iya. Bakune iki aku suwe ora ketemu karo Mbak Yuku sing pawakane nuwun sewu cilik gedhi. Cilik gedhi sidane cilik apa sidane gedhi? Mbak Okta laire sasi November. Iya. Kapan ulang tahunmu, Mbak? Oh ya. Ayo, jumeneng, Mbak. Iya. Ora rasa sepot-sepotan liyane ra sepoti ndak. Niki dinten niki mboten enten sepot. Mboten enten. Oh. Nginjing. Lah pripun? Nggih benjang. Nggih. Engko bengi ya isih wayangan kok. Iya. Nggih, oh nggih pun. Ayo, ngadeg, Mbak. Nggih. Ayo. Heeh, lah milih sing ora ana kabele. Iya. Semen. Ket mau sore ming benak-benekke dingklek. Lah ngopo? Kolu dingklike. Iya. Dengkul kula niku bar patah tulang, Mas. Oh, bar tugel, Mbak. Nggih, kula bar tiba. Mbok dilemke. Ngawur ampun. Cah ki ngadeg karo lingguh padha wae. Selamat malam Bapak Ibu. Gayeng ta, Mas? Nggih. Katanya kurang semangat Bapak Ibu. Ya. Sugeng dalu Pak Bu. Gayenge kaya ngene kok. Saya kok ya Mbak wong bar ngaten. acarane ya ora ming bengi kita. Napa saya? Nggih. Ha iki Mboten gelo. Yo, ana saperangan sing saya. Oh, ngaten. Wong nyambut gawe wong. Arep muni saya ora mboten saten. Ya enek sing saya, enek sing mboten, Mbak. Amit sewu kula jumeneng wonten mriki nggih Pak Bu angsal napa mboten? Mbasake awake dhewe Oh, ki nggih. Kula ngadeg wonten Kula mriki. ngadeg wonten mriki nggih Pak Bu angsal napa mboten? Angsal mawon. Oh, ngaten lah. Kok iki dhuwur banget ya Mas iki panggungmu malam ini dhuwur banget ya. Ya iki pancen saka warga masyarakat saka panitia ngene iki. Men sindene iki do ketok nek sing turu-turu ki ben ketok. Iya. Ra apa-apa sindan ya iso sayah to Mas. Iso. Menungsa iya. Iya. Sok zaman kemajuan wayangan tahun 3450 ki sindene robot wis ora nganggo menungsa. Wah, nek robot niku engko nek Pripun? nek di sawang ora pati ayu, nek iki ayu-ayu kan nyata ngono lho. Zaman saiki teknologi AI kuwi iso Oh, iya. gawe wong luwih ayu mbangane menungsa Ngono ya, asli. Mas, heeh. Terus nek sinden robot ki ora dadak medun nguyuh kuwi ora. Lho ning nek lak ra iso didemok. Iso wae. Piye? Ana carane. Oh. Ora ya tetep empuk sinden asli. Di remote. Ya iya diremot. Nggih, Mbak. Nggih wonten dawuh Mbak Limbuk. Nggih. Nembang Mbak. Aku lho nembang. Heeh. Dikancani karo wiyaga. Ha iki ana wiyaga. Seperangan sing iso nyanyi ki ya dimanfaatke wong kuwi potensi. Sing saged nyanyi sing pundi, Mas? Oh, dalange mau. Aja dalange. Aja. Cukup mayang mengawan wae. Oh, nggih. Wiyaga. Nggih. Sinten menika? Nek nang kono-kono kuwi biasane sing sok nembang karo sinden ki Mas Adi. Mas Adi. Mas Adi. Piyaine gagah. Nggih. Sing endi, Mak? Ya Sing gedhi. Heeh, diaturi wae, diaturi. Monggo Mas Adi, Monggo, Mas monggo Adi. ngancani kula. Sepoti. Oh, khusus Mas Adi tak sepoti ya. Oh iya, sepoti Mas Adi. Mesti kudu eling sajroning urip. Tansah kudu eling. Anjing, kang menika Mas Adi. Iya, Mas
Pripun? Jenengan goleki aku pasangan kok sik dhuwur to. Dhuwur banget aku dadak ndangak ngene iki. Ora apa-apa. Dhuwur malah iso to nggo nyerumbat kambil kok. Oh, aja Kak Yes. Kang dalu, Mas. Ya, selamat malam. Waduh, wah iki spek MC dangdut po iki Mbak Limbo. Ora spek MC dangdut. Napa? Sing sok neng jalan kapas kae. Jalan Kapas tuh mana ya? Neng Malioboro barang sing Wik ngono kae. Iki kok ora iso basa Jawa to Mas iki? Iso. Oh, iso. Aku panganane keju kok ya tadi. Oh. Ya. Keju. Kaya Tom and Jerry iku Jerry tikus kuwi tadi kuwi. Iya. Oh, aku tikuse. Terus kucingnya jadi Nganggo kaos kaki to sampean Mas. Iya, Cepot. Aser pe, Mas. Ngetok enek wong ringkeh. Aku can ringkeh, aku can lemah kok. Lho, wong lanang ki ora oleh ringkeh. Apa ya? Oh, no, wong lanang iki kudu kuat. Wong lanang ki pemimpin. Oh, bener kuwi kandhane kuwi. Mau kesandung ki ora ngono ning. Lah kepiye? Ayam ngono. Sapa? Iki Mas Adi iki. Kok latahe apik. J, mang percaya mawon Pak Bu. Ning tenan ngono kok. J, Mau mobile trouble yo. Ya mobilku kok yo dadak trouble. Ning alhamdulillah yo tekan kene lho. Alhamdulillah, Mas. Tekan wong mlaku kok ora. Ora yo, nek mlaku teneh aku lempoh tekan kene. Nembang Mas, Mbak. Nembang. Oh, nggih. Mas Mbak. Mas Mbak. Niku wau katresnan sejati nggih gara-gara. Nggih. Oh, nggih pun. Saiki sing roman-roman ngono lho, suwe ra tau ngerti. Kepiye to kira-kira nek Den Mas Broto karo apa? Arep karo cempluk apa arep karo suminten? Cempluk kok semono. Kurang gede cempluk. Nggih. Cemplon. Iki wis aku cempluk semene iki wis gede lho iki Mas. Urung kowe. Oh, urung gede. Gegeden malahan wae. Iya. Ya nek suminten ya saya ora, nek suminten luwih cilik. Ngono. Heeh. Terus roman-roman bae kaya ibarate wayangan kuwi ora kudu terus ramen ketoprak. Suminten karo broto ngono kuwi ora. Weh, malah karo mercon barange. Wis mau sore Mas krungu apa ora? Nembang terserah sing pokoke sing duet. Iya. Duet. Duet. Duet nek cara bahasa Indonesiane duet. Cara basa wayange karon sih. Wah iya. Karon sih. Iya. Kakung Putri niku. Ayo sing lenang kok ora aktif kuwi kepiye iki? Oh, niki nganu, tombole mati. Aku pasif kok. Niki kurang dipencet, le mencet kurang. Iya. Ya pencetannya. Aduh. Golek ono iki lho, ngendi? Golek ono. Ora enek kowe iki. Ono. Ono ya. Ning endi Mas tombole? Nek saiki rada anu. Kok guyu dhewe? Ngomong dhewe guyu dhewe iki piye? Ora, iki ngomong karo pikirane dhewe kowe. Rada asrep lho tadi. Oh iya, rada adem Mas. Ngemong rasa. Nembang Mas. Nggih, pelok barang Mas. Oh nggih, pelok. Kula seneng barange. Oh nggih. Nggih. Oh. Pelok barang patete. Nek barange sapa Mas? Ya mbok. Iya. Mangga, napa Mbak? Bawa riyen? Oh, bawa. Oh nggih. Iya. Nganggo bawa men rasane kecekel. Oh, iki arep roman iki. Iki roman gelem apa roman ora gelem? Gelem wae ya. Gelem. Ora ke aku. Loh, lah ngapa Mas kowe iki mbok ya support aku ki. Kuwi geleme nek sing roman lanang. Bro ya cara aku. Ngawur. Jeneng roman ki ya lanang ora wedok kok, Mas. Nek kuwi muni ora gelem kuwi mergo sing geleme nek di roman lanang. Ora lho. Aku ya ngomong Aku iya kok. Ya kono. Ora, aku lak ya ngomong Mbak Oktae wis tak wis kaya piye Mas? adikku dhewe. Ya ora Iki saiki roman. Ning kene iki ora kakang adi. Ora kakang adi. Lah apa? Ning kene iki ya dua sejoli. Pacangan acara. Oh, pacangan. Tenane. Ning kene iki pacangan kita saling jatuh cinta ngono ya. Oleh. Oh, iki ki ning panggung nek panggung ki aku anu maksudnya ki ora kakang adi nek panggung ki aku iso nggo sapa-sapa bareng-bareng ngono ora apa-apa. Tenane. Ora, maksudnya ki tenane. Nganggo jaburan wae.
Maksudku aku arep didapuk karo jenengan, arep didapuk karo Pak Sulis iki ora masalah ngono lho. Aja nek Pak Sulis aja kebangetan. Lah apa? Kebangetan wis. Ayo. Bawane yo. Iya. Duh Kang Mas puja ning Sing gagah to nek digandrungke karo ulap-ulap ngene kaya jarine awi gagah jelita jarine Mak Cange. sing ngomong gagah jelita ki sapa? Mak Cange. Ora, kapan? Seksine ana apa? Ana. Kejadiane ning ndi? Ning YouTube. Ah, ora. Ora. Piye aku kudu piye? Lho. Ya, nek dadi wong lanang kuwi, nek arep jatuh cinta karo wong wedok ki saling menatap. Ya wis tak Degek make. awake. Wis tak make saka ngisor dumugi tengah-tengah. Kok tengah-tengah? Ya aku ora wani tekan dhuwur. Nek jatuh cinta hek dimatke ki mripate ya, Mas. Heh? Sik dimatke mripate. Ya, Ayo, tak coba ya. Piye? Coba. Tak coba ya, seperti dicepot terus dimatke. Aja, Mas. aja ya. Ya. Kang Mas. Dalem. Weh, Cahaya. opo dia? Sing gagahno. Sing gagahno. Sing basa aku wae. Dalem. Ya. Gagah. Opo dia jeng Oh, Herman? diajeng. Nah, ngono lho Mas. Wis ketok gagah. Ah, ngono kuwi. Kang Mas. Apa diajeng? Ora nyangka, ora nyono nek suwanten suaramu. Ah, Suaramu iki arum. weh, apa suaraku ana ambune, Mas? Ana Cahayu. Ambune kepiye? Aja nyedak-nyedak. Aja nyedak-nyedak. Mambu. Aja ngono kok muni arum ngono kok mambu. Iki pasangan suami istri rada petruk ya. Iki jan iki lanangane Mas iki sik petuk aku normal iki. Ora petuk ya. Piye? Rada ndele ya. Oh iya. Kang Mas, Apa Cahayu? aku go pengen krungu suaramu kang gawe. Aku Orong. Ya ora apa-apa. Ayo. Lek wis to Kang Mas, coba pratelakake tresnamu ning aku. Tak coba liya Cahayu. Coba. Coba aku kaya Pak Gandrung. Aril. Bandung Bondowoso kok muni coba. Weton Bekasi. Dehem ora apa-apa Kang Mas. Oh, iki adem e. Ya. Mawa resepe ati Ora apa-apa Kang Mas, karang nek lagi pisanan ketemu arep tresna padha tresna ki kudu nganggo ndredeg dhisik to Kang Mas. Iya, Cahaya. Siramu ndredeg. Heeh iki lho, apa kowe kira nyawang nek aku tremor iki lho? Aku nyawang Kang Mas, aku go nyawang yen tresnamu marang sliraku kuwi tenanan. Iya apa ora Kang Mas? Iya, Cahaya. Ki ben kaya gandrung tenanan nggo kujengan ngene iki. Aja ngewel. Ayo tremor piye to? Oh, iya. Kademen iki lho aku. Penyakit kuwi iki. Ora ngono to Mas. Ora ya. Ayo diteruske Kang Mas. Tatulung raga nengson Kang Mas, piye Cahaya? sawangan kae ana manuk loro ning ngepang kae Kang Mas. Mano? Heeh, manuke pating cruwit kae seneng nyawang awak dhewe ngene iki Kang Mas.
Endi to bakul bakso. Tok-toke to Mas ben rada romantis ngono lho. Ora ana Lah, iya. wite kok. Iya. Cahayu, Piye Kang Mas? coba sawangen ning kono kae. Endi Mas? Kae lho. Heeh. Ono. Ono apa? Ono apa ya? Apa cak duwe Aku dirimu? yo blereng lho iki cahayane. Ono manuk. Iya. Esem. Nyaket to aku to Cahayu. Iya Kang Mas. Iro. Kang Mas mumpung nang kene ra ono sapa-sapa aku kepengin dipangku. Pengen dipangku. Pangku. Mangku semono mbledhos. Iki ki ora ono dalange nang kene gek roman berduaan iki nang hutan. Iki ning taman lho, Oh, ning ning Taman taman. Asmara. Taman ki biasane nek kursine. Heeh. Ya linggo ning kursi ra apa-apa. Oh, linggo nang kursi. Iki totek aku linggo nang kursi. Heeh. Lah Berhubung iki properti ki ora ono, tukange properti ora mangkat. Ya gelem ra gelem jenengan ya di kursi, Mas. Oh, aku Heeh, dadi kursi. dadi kursi. Piye? Ya ngene wae. Iya. Sing kono ketara jero. Ora apa-apa, sapa ora delok jero. apa-apane kok. Ya. Oh iya, karo nembang no Kang Mas. Nanon. Nyer nak kelu Kok kursine kok rada ra penak to iki. kerahlan pernah ki to Ayo iki tak pernahke iki. tenan Piye iki yo? Oh iki wis pernah iki. Kursi iki wong linggo kursi iki ya sing bener. Iki bener. Linggo kursi kok gocekane ngene. Lah, piye? Kursi sing ora nek lendetane sisan wae. Dadi kowe ngene wae, njekingo wae kowe. Kursine. Yo. Krahlan. Aduh kok kursine iki hoyak-hoyak wae to iki. ini iki yo manut bobote Oh ya kowe ora ngeceng ngono wong wedok ki dialem. ora Cahayu Nah. sanadyan kowe iki luwih saka 50 kilo Ayo bener. bener to Bener. bener ning tetep tak sangga Alhamdulillah. iya Ojo. waktu sane So. Kok oyak kayak gimana tuh kursi iki? iki sesuai kok Oh, mesake. Ah, Mesake. Iki engko kan bar iki dipijeti ya, Mas? Dipijeti. lah ngapa Ya nek wong lanang ki kudu kuat. Wong ya aku kuat wis Eh. dadi apa meneh ayo jujung aku sing swidak 5 kilo semene kok ora kuat ki. Ora punjul ya nek 25. Weh, ditimbang saiki ya? 79 paling. Aja. 69 paling Iki jaring Nah. kenyang pira manut aku 73 apa? Iki mah nyang-nyangan pedus. Lah iya iki. Iya. Gilang rasa kang Piye Kang Mas? sama Ya. Tresnaku sundul yati aku arep tok jelungupke apa kepiye to iki? ora Tok dorong arep. ngene iki lho Piye? tak puter wis tok culke sikik tanganmu Oh ngono. oh aku Ya aja aku jelunguke. ora niat joroke kowe Lah iki mau niate ngopo? nyontoni Lah ya berarti wong lanang ki arep njilakake aku kowe, Mas. ora saestu Cahayu wis nyotonya Aku mau emang dijilakake aku wis kulino dijilakake. ora Oke, berarti mau roman saiki padu. Ya. Kulinane wong bebojoan ngono ki ya, Mas. Kadang roman, kadang padu. Nek ketoke kowe nek karo kuwi kerep padune, Mbak. Oh, ngono ya. Iya. Ya tembange apa ya? Cih, apa ta Terusane. ameh lintang asmara Manut. apa arep Oh, ya sae. jiwat Ya. apa Oh, mau bar sing halus dinahi sing sigrak. Nggih, Lintang asmara. siap. Mas Mojo Ya. Iya. Asal.
bakal sirna senadyan nyomong jan sakaraga wis tresno ora bisa dipisan yo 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 ansor laras para rantri mongeling manis sing setiaku abiasa marasan adiasun lakti sampun iya lakone ya kudu kecandak nduk iya damar mancung cinupet diteruske engko nek gara-gara wong iki pamundutan ya ana saka sapa Mak nyuwun lagune Rondo Teles wah rondo anyar teles iya isih teles saking Pak Bambang Suroso Banyu Urip oh ya engko dikentonke nek gara-gara Mak iya ya neruske lakon maca Fatihah sik kirim Fatihah sik nggo para pepunden dalang oh ya awake dhewe iki nalurekke karyane para dalang-dalang ingkang wis kawuri iya ya kudu dinalurekke heeh wong apa-apa ki mergo dijalari saka tetiru ya khususan Kanjeng Sunan Kalijaga khususan Ki Sinanugraha khususan para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah amin yo tadirake yo tansah marmaring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layaping